Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Selamat berhari Minggu. Dinten menika kula panjenengan mlebet ing Minggu Advent ingkang kaping 3 utawi Minggu Gaudete, Minggu Sukacita. Kula panjenengan kaajak anggenipun nglampahi mangsa Advent, mangsa tobat, tetep ngraosaken kabingahan, ngraosaken sukacita awit Natal sampun langkung caket lan wiwit tanggal 17 sakmangkih kula panjenengan mlebet ing Advent Natalis sacara mirunggan cecawis ngriyayakake Natal. Mila lajeng wonten novena Natal saged dipun wiwiti tanggal 16 utawi 17 Desember. Kula panjenengan kaajak kados pundi riyaya Natal menika estu dados pitedah tumraping iman kapitadosan kula panjenengan. Allah ingkang kersa tedhak rawuh ing alam donya menika Immanuel, Allah beserta kita. Allah ingkang kersa manjalma lan manunggil kalian umat manungsa. Pancen wonten ing jaman kula panjenengan sakmenika anggenipun Allah manunggil ing gesang kula panjenengan boten kados jaman Gusti miyos, Gusti makarya wonten ing donya ing tengah-tengahing para murid lan masyarakat Yahudi. Sakmenika Gusti anggenipun manunggil ing gesang kula panjenengan sacara kamulyan awit Gusti sampun wungu mulya. Mila roh dalem ingkang ngamping-ngampingi ingkang jagi lan manunggil ing gesang umat manungsa. Nah menika ingkang dados kapitadosan bilih Gusti Sang Immanuel tansah manunggil ing gesang kula panjenengan lan nuntun supados kula panjenengan sami tansah lumampah ing margining kawilujengan nuju dhateng kasuwargan. Lan lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah bilih Gusti Yesus paring pratandha dumateng murid-muridipun Yohanes ingkang kautus dening Yohanes Pembaptis supados nyuwun pirsa menapa Gusti Yesus menika pancen Sang Mesias ingkang dipunantu-antu rawuhipun. Yohanes Pembaptis ingkang katimbalan nyawisaken margi kangge rawuhipun Sang Mesias putraning manungsa. Yohanes ya dereng paham utawi dereng jelas betul sapa lan kados pundi tokoh Mesias menika anggenipun rawuh. Ning Yohanes kula yakin sampun gadahi katerangan-katerangan sing penting, tanda-tanda sing penting yen Sang Mesias menika rawuh. Tanda-tanda menapa ingkang dipun paringaken Gusti dumateng murid-muridipun Yohanes Pembaptis? Monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suwawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Matius bab 11 ayat 2 ngantos dumugi 11.
Nalika samono Yohanes ana ing pakunjaran mireng warta bab pakaryan-pakaryane Sang Kristus. Nuli utusan muride nyuwun priksa, ingkang wineca badhe rawuh menika panjenengan menapa priyantun sanes ingkang kedah kula antu-antu. Gusti Yesus paring wangsulan, matura marang Yohanes, apa sing kok rungu lan kok weruhi? Wong wuta weruh, wong lumpuh mlaku, wong buduken dadi resik, wong budheg krungu, wong mati tangi, lan wong miskin nampa kabar kabungahan. Begja sing ora ewa marang aku. Bareng wong-wong mau wis padha lunga, Gusti Yesus ngraosi Yohanes mangkene, apa sing kok deleng ana ing ora-ora samun? Apa glagah sing mobat mabit kena angin? Apa to sing kok deleng? Wong sing mompyor panganggone, wong sing mompyor panganggone manggone ana ing kedhatone para nata. Banjur apa sing kok deleng? Apa nabi? Bener, aku kandha nabi linuwe. Ya panjenengane iku sing wineca, aku bakal ngutus wong sing nyawisake dalanmu. Aku kandha saknyatane, padha-padha sing lair saka wanita, ora ana sing luwih agung tinimbang Yohanes. Ewadene sing cilik dhewe ana ing kratoning swarga luwih agung tinimbang Yohanes. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem. Sabda dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula, katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, waosan Injil nyariosaken Yohanes Pembaptis ngutus murid-muride sowan ing ngarsa dalem Gusti lan nyuwun priksa menapa panjenengane sing diantu-antu, menapa priyantun sanes. Sing tumrap kula lajeng aneh lan mbikak pikiran kula. Pranyata saksampunipun murid-muride Yohanes mundur wangsul malih mbok menawi laporan dumateng Yohanes Pembaptis ing pakunjaran. Gusti Yesus ngraosi Yohanes Pembaptis, ngrasani Yohanes Pembaptis. Kula lajeng kepikiran, oh, pranyata Gusti Yesus ya tau ngrasani wong liya. Mila yen ing tengah-tengah kula panjenengan salah setunggal dosa sing umum lan meh saben wong kuwi nglampahi dosa ngrasani, ngrumpi, ngomongake wong liya, ngondo lan sapiturute. Mung masalahe Gusti Yesus anggenipun ngrasani sanes ngrasani eleke Yohanes Pembaptis. Anggenipun ngrasani kanthi pitakonan-pitakonan. Rikala Yohanes wonten ing ora-ora samun, apa sing ditingali lan Gusti Yesus paring pitedah bilih Yohanes ningali sanes glagah sing mobat mabit utawi sandangan sing mompyor ning nabi linuwih. Menika sing ditingali Yohanes Pembaptis lan Gusti ngraosi saene Yohanes Pembaptis sanes awone utawi eleke Yohanes Pembaptis. Mila saking waosan Injil menika kula panjenengan katimbalan kepriye ngrasani rapopo ning ngrasani apike wong liya, ngrasani kabecikane tiyang sanes, aja ngrasani eleke wong liya. Awit menapa nek ngrasani eleke wong liya awake dhewe dosa merga ngrasani eleke, ning wong liya sing dijak rasan-rasan melu dosa merga apa? Krungu, ngerti, terus tuwuh ing manah nek eleke wong liya dingerteni dadi apa? Awake dhewe melu ora seneng. Awake dhewe terus ngerti eleke wong liya miturut sing ngajak ngrasani. Padahal dereng temtu sing diomongke kuwi fakta.
utawi kenyataan. Mbok menawa ling ngrasani ya mung jarene wong liya, jarene wong kae yen si A ki ngene ki. Menika lajeng nggih dados dosa sing tumpuk undung merga ngomongke wong liya eleke wong liya tanpa dasar mung jarene wong liya lan nyebarake eleke wong liya marang wong liya. Nah menika kula kinten kebiasaan sing boten sae lan angel anggenipun ngilangi. Mila menika dados tantangan tumraping kula panjenengan sami kados pundi jejering umat dalem Gusti, jejering murid-murid dalem Gusti awake dhewe ngrasani rapopo ning monggo sakmenika mbangun kebiasaan ngrasani apike wong liya. Sing dirasa-rasakake iki kabecikane, sisi positife aja sisi negatife. Mugi-mugi kanthi menika kula panjenengan estu sansaya saged nyunarake kabar kabungahan wonten ing gesang pasrawungan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwinjang Roh Suci. Amin.